kira simbokmu iki wis ana undak-undakane apa durung? Kahanane simbok ora saya ana undak-undakane nek nafsu kaya ngene. Wong atiku ngrasakne kahanane simbok. Ora waras malah kaporo saya nemen. Rumbini. Aku iki kok bingung. Lamun to aku ngrasake karo kowe. Kamangka aku iki wis ora kurang-kurang nggonku budidaya. Goleke tombo karo kowe. Ning nyatane kowe ora waras malah kaporo saya nemen. Jane kowe iki lara apa to Nini? Wis ora usah kowe iki njaluk ngapura karo aku. Merga jeneng aku jejere wong lanang, aku kudu tanggung jawab karo kowe. Iki ngene mau. Ya merga saka bingunge atiku, ngerti kahananmu sing kaya ngono, aku terus munggah ning Candi Penataran. Aku sambat karo Guru Samboko. Aku ya kandha bloko apa anane lamun to dina iki kowe lagi lara. Lah bareng aku kandha kaya ngono, aku diwenehi tombo karo Bapak Samboko. Diwenehi tombo? Iya. Katane bapak iki boten kan. Ayo. Nganti tak rewang aku munggah ning Candi Penataran iki bote aku iki seneng karo kowe. Ngono ya. Enteni sedelo. Nek bapak iki ya wis entuk tombo kanggo sepiye. Kowe sakise kok. Kok bisa waras ya, Mbak ya? Nek rasane atiku Mira. Ya kaya ngene iki. Tombo saka ing Candi Penataran. Degan klapa ijo sing dipancas terus diwenehi kembang telase. Aku ya ora mudeng ora dong apa sing dadi karepe. Lho kok malah kowe iki nangis iki ngopo to Nini? Aku wis kangenan karo ketombo kowe lho. Ana apa? Iya. Kelingan simbokmu. Simbok sing dikulane bapak Tomo. Persis kaya iki kan apa iki. Sing dipancas kuwi karo kembang Sawise simbok mukti. Simbok mati padha kaya ngono. Ngene lho Ni. Jeneng nasibe menungsa iki lak beda-beda to. Mbok menawa wae simbokmu iki wis ginaris lan pinesti. Nalika dheweke iki ngombe tombo jur temekaning pati. Ning sapa ngerti nek kowe iki bar ngombe tombo iki mau terus kowe bisa waras ora ngerti to. Lah iya. Wis diombe. Rasane piye? Seger tenan. Iki sedelok meneh kowe arep waras. Ndang dijake.
Mergo dina iki kowe tinggal mati karo Singgo. Ning yo ngene. Arep foto getinton iki kaya apa? Mandi kowe nangis milih getih, simbokmu ora bakal bisa bali kok. Wis ngene wae. Ora usah kuwatir, mergo isih ana bapak sing bakal tresnani karo kowe sing ngayomi karo kowe. Wis dilakno wae, yo. Ayo, bareng-bareng diruk-diruk ayo. Bosen duwe bojo sing tuwa. Lah karepku aku kepengin ngepek anakku kualon dhewe. Sing ijeh nom, sing kinyis-kinyis. Iki mirahe nak kadung turu kaya wong kepaten. Diule-ule model piye ora bakal tami. Lah tiwas kebeneran turu dhewe tak gerumut dhewe ra iso. Ana wong ta ora cak? Aman ora ana wong. Wah, semane malah mesti kandal ra iku. Dia bolurung kepaten cak. Iki lha apa cak? Meneng ae ben ora tangi. Kelakon polaku kaya apa cak-cak. Bocah-bocah blengah-blengah kaya pedet selapan ngono. Hei! Oh, iki meneng ae ayo. Wah, tonggo teparo sajaya do ora gelem meneng ae ndak gene lho, Cak. Meneng ae. Rupane kok sangare ngono. Biyen nalika isih cilik ora sangar ngono, saiki gedhe kok sangare ngono, Cak. Ora kuat aku. Ora kuat rasane atiku wis tak bereki nganggur. Engko nak buak-buak tungkep cangkeme ngono ae ben ora krungu. Iku mang tulune sapa le, Cak? Lah kok kowe ono iki ono
Ngono gegeti wong dodo. Gene. Iku dudu gendruwo ya, Nduk. Lah sapa? Aki. Aku. Omongan iki kliru tak benerno, Pak. Lah iya. Dadine sing toko iki mang kowe, Pak. Sing ngeloni kowe iki aku ya, Nduk. Ketika get aku, tak kira iki mang ora gendruwo sing arep ngeloni aku. Aja kotor. Aja kandha-kandha piye to, Pak? Wis meneng ae. Ngene ya, Nduk. Apa, Pak? Kowe iki aja kleruin penampa. Gene. Ora teges nggonku ngeloni kowe iki kepengin tumindak kurang ajar iki ora. Ya, Pak. Ini tak kandhani. Mirah iki lak ya wis gedhe. Iya. Ya saru apa sampean ki arep ngeloni aku. Heh. Apa to mirah sing cilik ngono ora apa-apa. Nek mirah saiki wis semene gedene. Dadi kaya ngono ya, Nduk. Iya. Upama nalika kowe isih cilik, dikeloni bapak je pantes. Ya apa? Nek nek wis gedhe ora pantes. Ya saru. Upama tangga teparo kangeteni lak ya saru. Dadi gunungane tangga. Ngono ya. Iya. Iki mau ngene lho, Nduk. Aku iki mesake karo kowe. Mergo sawise simbokmu mati, kowe iki lak turu dhewe terus. Bisa. Lah iki mangsa-mangsa rendeng kaya ngene. Nyamuk iki akeh. Lah saka karepku aja nganti kowe iki dicokot nyamuk, terus kowe tak keloni. Dadi pamrih sampean ki ngeloni aku mergo tidak dicokot nyamuk. Iya, Nduk. Iya aja ngono apa. Ngono Aku ya. ya wis bar nyumet bat nyamuk, rasa dadak kuwatir. Nyamuk saiki bandel-bandel. Bandele piye? Senajan kowe wis ngumet obat nyamuk, tetep nyokot. Ngono. Kandhane kok. Iku nyamuk ndase ireng. Iku nyamuk ndase ireng ngene iku. Ini. Iki tiwas kebenaran, kowe ngelilir, Nduk. Aku tak kondo sithik karo kowe ya, Nduk. Aduh perkara apa? Simbokmu mati wis pirang dina? Simbok mati ki wis bar 40 dinane. 40 dina. Wah, ora krasa kok wis rada suwe ya. Aku ya kelingan karo simbok terus kok. Lah kowe nek wis ngerti watake bapak, Nduk. Watake bapak piye? Bapak iki anggere 3 dina iki ora dikeloni wong wedok. Otote bapak iki kaku kabeh. Otote bapak sing dawane sekilan iku ora kaku. Ana. Lah iki kena asam aurat iki. Asam urat. Kena asam urat. Lah iya nek ora dikeloni wong wedoke, bapak iki ora marem. Awakku teh geges ning mangan kok ya enak. Kowe. Upama bapak iki rabine ra enton. Aku iki ngerti, nek kowe ora mesake karo bapak. Bapak iki saben bengi turu glinteng dhewean, ora ana sing ngeloni, kanyepen jebindel. Lah sing mati ben mati ngono, ora usah dipikir. Iya. Lah iya. Wong loro. Adus dhewe-dhewe lho. Wong loro. Apa sebabnya nek adus kok dhewe-dhewe? Engko nek adus bareng dadine arena dan juara putus. Lah sampean kok ngodo karo
kok sik. Dene endang ora tutik-tutik. Tuti. Mau aku. Kene ora tutik. Tuti iki singkatan lho, Nduk. Katane apa? Untune metu sithik. Promosi kok. Lah wong wedok kene iki sing promo ya mung kari iku kok, Pak. Ya mung kari iku. Isih ana siji Kandhani. Kowe pengen ngerti? Yo kandhani ya. Tenan lho ya. Bocah wedok sing tak senengi ora ana ya kowe dhewe. Ora. Tronya-tronya iki tenan ora ngaku sih. Lah wong aku iki anak dhewe. Sampe bojo iki karo kepiye? Anak-anak kualon iki tak ibarake anak-anak imut. Tak wis kecil tak kremus dhewe. Pedhot karo aku. Ngono? Iya. Iki nek iso tak eling ta. Iya. Aja bacot ke nggon marep kok bojo aku. Anak aku mbacut. Aku yo mah. Ora gelem. Mah. Iki wanci wengi lho ya. Kene. Sepi lho ya. Ya kene nek sepi. Kowe nek ora gelem ana ketemu. Ana tetembungan gambleng mangan lom. Apa? Moto peteng ora eto. Nah kowe ora gelem kowe tak perkut. Kok aja wani-wani karo aku kowe. Ora wani ana Lho apa. kowe wani merkosa aku. Yo. Nek gruduk tangga aku kowe. Dah, gage. Lah kowe iki banget ngetoprak iso go supporter pirang-pirang iki ndak Tangga aku apa. kabeh le. Jajal kowe nek wani. Ate ora wani ndak. Ah memang musane bocah iki. Masa? Kowe aja ngomong bojo aku. Iku jenenge sapa yo? Gue kaya yo. Sapa jenenge? Ora. Lah potongan kaya. Aku terampal lho. Pekan apa lah, Pak? Apa? Oh ayune tumpuk gunung. Mana coba bani? Dasar ayu langsung. Salah. Bareng tak cecaki malah butune mok bus. Kene. Mentop ngono kok. Maju yo payu yo ning aku anak. Turutono aja tansah Kowe kapan Pak? Cadak omrene Mira Bapak pijet tinduk. Sak. Kowe kondo aku njaluk kok mijeti. Iya. Apa selawasi urip aku ora tau pijet. Ora tau mijeti. Lah carane pijet iki piye? Mijeti bapake gampang. Piye? Kon dhuwur, Dhuwur. mengisor. Teko tengah manjat. Kenceng. Wah. Bablas mengisor. Terus. Komisor menduur, tengah tengah manjat kenceng. Bablas menduur. Aja ana sing kliwatan ngono. Carane ngono gampang. Iya, iso. Praktek ayo, Pak. Iya. Kok dhuwur. Mengisor. Ora iso. Jangan gelap.
nduk. Sak. Lho sabar. Wah, ngelo. Pokoke nekat ngono. Kamu udah hilang Mas Saru. Kowe iki jala apa lek Kang? Saru yo Pak. Saru. Ketokku. Hei! Bocahe mantuk-mantuk. Kowe gelem to? Kowe gelem to? Bapak anak katokan. Bapak udah. Sing kandha sapa? Anak katokan. Sing kandha sapa? Oh, cek katokan. Cek katokan ngawur ae. Ora sing kaya kowe. Kowe gelem ta ora? Mumpung bapak cek sabar lho ya. Ayo Pak. Lah ora sabar mau kowe tak perkosa lho. Ana mara tuam lah aku ora wedi. Aku jatah. Lah iya lali aku. Bener. Bener. Ora gelap. Bocah wedok iso. Kaya tronton cah. Waduh. Mripat tuh nganti kelemun-kelemun. Mira! Mira! Kok tabrak? Ora, gedang goreng. Kowe iku piye, Nduk? Umrah sing mlayu ra kudune inget-inget dalan, ora kok mungkur ngene. Pakde aku liwat, mbok tabrak nganti kaget. Rumangsaku, Nduk. Ditabrak wong golek gabah. Aku tolong ya, Lho, pajak nyangkem lho. Lapo Mira? Iki mlayu imang ngopo, Ini lho Pak De, nanti aku ki mau mlayu-mlayu, mergo dioyak-oyak Bapak Suradenta. Dioyak-oyak bapakmu Suradenta. Lho karepe lha apa kok ngoyak-ngoyak karo kowe? Karepe Bapak arep ngepek bojo aku. Bento piye? Tenan kok Pak De. Dadi bapakmu kuwi arep ngepek bojo kowe. Wis bola-bali nggonku ngeleke. Lho ora mendoni tas saya blodro tumindake. Wong kok tumindake kaya ngono senajan to kowe iki ora anake dhewe ra ya to. Kudune ra direngkuh kaya dening anake dhewe mergo gelem karo simbokmu. Kula kuwi Pak De aku ya Pak De. Ono wis sing ya. Yo isih kowe. Sini. Mira! Mira! Pak De tolong ya Pak De. Kowe bocah wedok kok iso purikan iki lho. Sik. Oh kowe iki perkara njaluk kalung disemayani bapak minggat. Ya ora ana. Ayo mulai. Sesuk tak tukono kalung. Ayo mulai. Sik. Mana apa ya? Wes, mari gabyak ya ngene-ngene iku. Jane sing bener iki sing ndi? Mirah iki mau adul karo aku. Jare mbok foto-foto. Bareng kowe tekan kene kok jare Mirah purik njaluk kalung. Anjene iya. Iya ra? Ora yo Pak De diapusi bapak. Aku wis duwe kalung dhewe. Nek sampean ora percaya seksine akeh yo. Yo kuwi. Iya tuh. Anjene wong kene ora kena sejak rukun. Toh, Ana apa, Kang?
ngoten to. Ana apa? Kowe kuwi mbok eling to, Tot. Eling perkara apa? Kowe ku ning desamu diajeni karo tangga teparo. Iya. Iya to? Iya. Nek tumindakmu kaya ngene, kowe mesti bakal uripmu ora kajen. Iki mirah ki anakmu ora ketang ora titismu dhewe. Ngono. Ning kira kudu ngerti dhewe to. Apa? Mirah iki dudu anakku dhewe. Iya bener. Ning anak sambungan, Anak sambut. anak kualon. Anak kualon, bener. Ibarate iki anak-anak timun, cilik tak rumati, gede-gede tak pangan dhewe. Mateni wong. Dadi mirah iki Masuk. Lo masuk kandhane kok. mbok pajake timun. Iya. Cilik mbok rumati. Barang gede mbok kremus. Remus dhewe. Ngene iku ya ora apik. Alah sing kandha sapa? Sing kandha ki aku mergo arep aku wis ngomong. Mirah renggon kaya anakmu dhewe. Tur meneh kowe lho. Iya. Aku mbok eling. Kowe dadi wong sing kajen. Ki mergo duwe bojo mbuke Mirah. Oh. Ngono ya. Mergo saiki bojoku iki wis mati. Lho, Bojoku iki mati. kok mati? Ya Pak De, sing Lah- bos mati. Lah kok kowe ora ngomong karo Pakde? Lali ya Pak De. Lah kowe yo ngono. Piye? Ya ora kabar-kabar. Kabar-kabar la opo? Kowe ora durung ngerti to? Durung? Satenane bojoku Rumbini iki mati. Iya. Matine mergo tak racun dhewe. Mergo aku iki wis bosen duwe bojo tuwek. Mergo wong tuwek iki dijabut katut disuruh ngluntung. Aku kepengin tok bojo nom. Ngono. Wong lanang matane picek ya kowe. Mentala-mentalan kowe ngracun karo bojomu. Lah aku wis bosen duwe bojo tuwa. Wong nggih nom yo mbok keloni yo enak. Bareng tuwa kok mbok pateni ya. Ajene nom enak. Nek bareng tuwa walah kimir-kimir wis ora seneng blas. Kowe dadi gelem nome nek moh tuane. Ora buta ngrungokake bloko. Mergo wong tua wis kisut. Iya. Disuruh nglundung. Dijabut. Ketut. Lah iya nek Manusa kok ana sing kaya kowe. Oh. Jagat iki kok ana loro kowe. Kaya manusa kaya kowe. Wah, geger. ora usah loro. Siji tok ae duwe kene ora pakat kaya loro bareng. Wis ngene ae. Ngono. Ana apa? Tumindakmu cukup semene wae. Aja mbok teruske anggonmu kepengin mek bojo karo Mirah. Kacek osak kuku ireng nek ora mirah aku mo. Mulane kuwi marang sapa wae ora mawas. Sing dadi pepalang nggonku bakal ngepek bojone Mirah tetep tak singkirno. Upama mau sing ngalang-alangi, mbok Iya. singgir kene. Iya. Monggo aku. Kowe Iya. yen ngono tak ibarat tukang untuk garapan. Kowe karo aku padha-padha murid ning Candi Penataran. Iya. Saiki ndok karo ndok ditu nek Ngono, bisa pecah. Oh iya. Siap-siap. Lho kowe iku menungso apa wedhus? Menungso. Ora ana jamanmu kae wong gelut mati saka planet tangan. Kowe wis dilunturi Aji Joy Kawijayan padha wae karo aku. Ayo dituning papan kene. Kowe opo aku jekelan dadi bathik? Tak turuti nek karepmu kaya ngono. Rayune iki mau ketemu karo Pak Dudi. Upama ora cilok ngene wae, Nduk. Mesti wae surat kita serawani karo aku. Ayo, balik nang omahku wae ya.
Ngeten lho Guru. Ngantos kula niku sowan wonten kanca panjenengan. Kula niku badhe atur kabar lelayu, Guru. Atur kabar lelayu. Nggih, Dur sapa sing tumekaning pati Suradina? bojo kula Rumbini mati, Guru. Rumbini tumekaning pati. Nggih. Lho ngono kok kowe duwe bojo mati ora kabar-kabar wong tuwa. Mergo Ora ketang wong tuwa iki ra iso nyumbang apa-apa. Ning ra yo elek-elek wong tuwa melu bela sungkawa ra mergo saking bingunge manah kula, Guru. Ngantos kula kesupen. Ning ngeten lho, Guru. kepiye. Estunipun ingkang kula gelani niku boten perkawis patine bojo kula niku mboten. Dur perkara apa? Ning ingkang kula getuni niku perkawis tumindakipun Kakang Suramaesa. Suramaesa tumindak apa, Dinta? Nalika bojo kula Rumbini mati piyambakipun rak nderek takjiah. Melu Nglayat. Lho sareng ngertos ayune anak kula Mirah. Lho kok saged-sagede Kakang Suramaesa niku nembung tresna kalih Mirah. Suramaesa iku seneng ponakane dhewe. Nggih. Apa ya ora kok elengke yen Mirah kuwi ponakane? Bebasan lambe setumang kari samerang anggen kula ngemutaken. Ning boten mendho kapara malah saya ndotro, Guru. Aku kok ora pati percaya. Lah kok boten percaya niku? Mergo Suramaesa nalika semono iku wong sing apik, wong sing jujur, Nggih. ya ora tau seneng wong wedok. Kok lagi iki aku krungu. Ning jenengan jagat niku cakra manggilingan kok, Guru. Mbok menawi kemawon napa sebabipun Kakang Suramaesa tumindak kados ngaten. Jalaran piyambakipun saniki pun ngrumaosi dados wong sing jatuh, ngoten mbok menawi. Ah, sareng kados ngaten. Rening boten ketang kados pundi kula niku bapake Mirah. Kula sabela kalih Mirah. Kudune ya kaya ngono. Lakon kula gelut kalih Kakang Suramaesa. Dadi kowe gelut kelawan Suramaesa. Nggih, Sak banjure terus piye? kula kalah, Guru. Kowe kalah. Nggih. Mila saking menika ngantos kula sowan wonten panjenengan, kula nyuwun tulung ah. Kados pundi caranipun anggen kula ngemutaken kalian tumindakipun Kakang Suramaesa sepisan. Kaping kalihipun kula pengin ngertos estunipun Kakang Suramaesa niku gadah pengapesan ta mboten? Yen pancen kowe njaluk pengapesane Suramaesa. Iki jane wong tuwa madhep mangu. Lho, Mergo kowe lan Suramaesa iki ya padha-padha muridku. Nek iso ya tak damekake kacara sing tentrem, aja nganti padha cengkah. ning upami mboten wonten ingkang ngemutaken tumban pindhahipun Kakang Suramaesa niku saya ndotro, Guru. Ngoten. Piye yo? Yo. Mergo Suramaesa saiki dadi murid sing songar, Nah, sing wis singrar marang janji, Ah, nggih. ora gelem mituhu karo gawe guru. lah nggih. Yo. Yen pancen penjalukmu kaya ngono, Suramaesa kuwi duwe pengapesan. Lah, pengapesane niku napa? Ngene. Nggih. Ning aja nganti kanggo sak kepenakmu dhewe. Boten, Guru mboten. Aja nganti nganake paten pinate. Boten. Pengapesane Suramaesa. Nggih. Kowe mengko sak baline sangka Candhi Penataran. Nggih. Golek wit kelor. Godhong kelon. Ah, Nggih. mengko golek godhong kelor sing mangkung ngalor. Godhong kelon sing mangkung alon. Iya. Nuwun pamit, Guru. Wah, cilaka. Sing bener iki sing endi? Sakwise aku ngedohke pengapesane Suramaesa, dheweke kok bablas kaya-kaya
Le, enteni aku. Loh. Saiki wis aman mergo Pak Lek bapakmu wis ora wani ngadepi karo aku. Pak Srawani. Wis ora wara mungkin rene. Wani mesti mati. Upama wong ilang ngono durung abang lagi tak rasani. Ning lek ku ngrasani iki ya apik. Rasane apa? Yo, muga-muga bapakmu ndang sadar ndang eling. Mesti kowe rene arep njaluk ngapura aku karo Mira. Jajal baleni tembungmu, Cek. Anggonmu teko ning papan kene mesti arep njaluk sepura karo aku lan Mira. Jaluk ngapura karo dapuram. Iya. Ora buta. Lah kowe tekamu arep ngopo? Wong wis kalah karo aku. Aku kepengin baleni sego wadang. Lho. Tanding karo kowe nek. Kowe iki mbok eling. Masuk andane kok. Wingi lagi bar tanding, Iya. kowe ora kuat nandingi aku. Iya. Wis melayu. Lah kok kowe mara meneh? Kok arep nantang karo aku sing mbok nggo kekuatan ki apa? Kowe pengen ngerti. Hmm. Panjen nalika semono aku gelut karo kowe aku ora tau menang. Lah iya. Ning nak sepisan iki kok kira-kira ke macem-macem karo Suradenta. Wong kok kowe kandhani. Piye? Pengen ngerti Apa? sing tak nggo paitan? Ah. Iki lho. Ayo. Godhong kelor sing mangklung ngalor. Sik. Ana apa? Suradenta. Ana apa? Padha-padha murid ing candi penataran. Iya. Lah kok kowe ngerti yen pengapesahku iki godhong kelon? Lho, Kowe sing mergo jengen menungso kepengin menang iki nganggo sewu cara. Oh. Kantong iki lak suwale wong ra akale. Lah entuk kon ndi? Nalika aku tanding karo kowe kalah, Iya. aku munggah ning candi penataran. Heeh. Dandang tak unek kuntul tak uneke dandang satemah. Keterucut tembunge guru ngedoke pengapesanmu. Godhong kelor sing mangkung ngalor. Bajingan tengi. Oh. Akal kok akeh. Piye? Nanging Piye? aku saiki percaya mati lan uripe manusa ki dudu kowe sing Nemtokake. nentokake. Iya. Gusti kegelar jagat. Kalamun aku mati sa tanganmu. Iya. Ya wis aku pasrah. Kowe bakal mlebu swarga ngono. Ngono ah. Tenang. Aku mlebu swarga kowe tak ede-ede. Kowe roh. Kowe roh. Darine wong-wong. Ora roh kok ngomong. Aku tau ngojek atutuk. Lah timbang aku iki manggon ning swarga seneng ning neraka. Ning neraka kuwi nggone panas. Ora apa-apa ning akeh kancane PK sing ayu-ayu. Kelape. Dadi kalebu PK. Iya. Dadi kancamu. Gegek. Genggek kancamu. Iya. Wong mendem kancamu. Ayo, Dek. Apik. Lho sadurunge kowe mati, luwe becik ke sumingkir ae yo. Kowe tenan bacot seneng karo Lho iya no. Mirah bakal tak alang-alangi kanthi salembare nyawa. Yen pancen kaya ngono kowe kudu mampu. Godhong kelor sing mangklung ngalor aja macem-macem kowe. Mirah. Ana apa? Iya. Suradenta. Ana apa? Saiki aku sedang kekuatan apa-apa. Nanging eling dan eling. Piye? Kalaupun aku mati, besok matimu ungkuli aku. Ora percaya. Mira melayu. Mira.
aku ketemu kelawanku malah kaporo anggonmu lumaku kanthi mungkur. Tenan iki sapa? Iki dipun srawake kula Mira. Cepet menika sinten? Aku Subroto. Putra pengayoman ana ing Purwacarita. Ingkang dos ngaten penjaman menika sesembar kula nyuwun pangapunten Raden. Ngadeka Mira. Kowe ora luput. Babar pisan kira salah, ora sandadak njaluk ngapura kelawan aku. Tenane mengko perkara apa? Ngaten kira des. Ngantos kula nika mlayu-mlayu ngono sak tengah nyawas. Jalaran kula niki dipun oyak-oyak kalian Bapak Sambung menika. Naminipun Bapak Suradenta. Pamripun arep kepek bojo dateng kula kok Raden. Bapakmu. Bapak Sambung. Iki menika Kaporo kepengin ngepek bojo kelawan kuwi. saestu. Kok isih ana wong tuwa sing kaya ngono? Nggih mboten kira-kira nggih kula ngemutaken. Mboten mendhone tansaya bodro tumindakipun. Yen kaya ngono Mirah jujur ayune kowe ketemu kelawan aku. Sak bisa-bisaku aku bakal tetulung kelawan kowe. Dan matur nuwun. Lamun bapakmu jen bujung kelawan kowe, kene ana sisih. Bojo kali kula. Walah sing tak tekel malah wiji salah. Wiji salak piye? Lah iku mrentang loro. Iki mono punjering pemerintahan. Deke kan pusat. Heeh. Lah niki bapak kula Raden kula diulungi. Iki bapakmu Mirah. Sing kepengin ngepek bojo karo kowe. Pun bento mun edan niku. Kok akehane. Mane wong Lah, iya. bento. Batuke panase ra karuan. Kancane aku ucap bayi kena step lah kowe mlete. Banyak semono gede. Ayo. Bayi tabung. Bayi tabung. Ono-ono ae nyekeli bathuk barang. Ono apa guyang-guyu ae. Kowe lagi ngomong terus tak gocoke lho. Ngomong terus ae. Aku tak ketoprak sih. Kowe meneng ae. Sing kebangetan iki yo kowe Mirah. Kados niki Raden. Kowe disenengi kelawan bapakmu Sambung. Loh. Pirangane tanggo teparomu kaya akeh banget kok ora njaluk tulung. Ngono nek gruduk pinjemput sabelo kula niki ya. Wis digruduk. Nggih. Wis kebangetan nak bapak ra dhisik. Kowe ngerti ta ora? Sing tak senengi ora perkara rupane, Perkara apa? bokong. Kok bisa? Coba aku tak kepengin weruh. Nek seneng bokong. Bisa ora? Bokoke Apa kepiye? sebabe kok aku seneng bokong, ora seneng rai? Mergo rai nak diwalik dadi apa? Nek rai diwalik dadi gilungan. Ora kena dipangan ah? Ora Enak kena. bokong, Yen bokong diwalik. Loh, vitamin C. vitamin C yo. Apa sampean tau ngrasakno? Gum. Apa kowe? Aja biang-biung kowe. Aku Subroto. Broto. Ah, Ini. Kowe iki ora usah dadi pepalang ya, Cung. Mergo kowe jen nom, jangkamu jen dawa, tak kowe mati saka tanganku malah repot ki, Ngo. iki ra perkara mati. Ora apa? Ing ujub aku mung kepengin sabelo kelawan dalan kang bener. Mirah pira salah. Mirah kuwi pinangka anake sampean. Iya. Loh, wong tuwa wajibane karo anak kudu bisa ngayemi lan nyukupi. Ngono. Nanging beda karo sampean. Bedane ngondi? Anak kok arep dipek bojo dhewe. Sing salah iku bapake apa anake? Yo sampean. Ora. Kok ora? Sing salah iku ya anake. Kok bisa? Lah salahe bokonge gowedhi. Aku nek ana bokong gowedhi kok kemecer Ngono. Iya. Mecer. Lah apa bokonge cilik ora ngono tak senengi? Monggo wong wadon sing bokonge gedhe kuwi akeh. Ora mung cukup Mirah. Ning ngono tembangane lho. Tembangane kepiye? Bokong semo. Kok iso ngene kene? Wah, cocok. Bapak Suradenta. Bokong semo. Aja biang-biang. Kowe aja biang-biang. Ayo, kowe ora usah Banget. melu nyamuri perkaraku ya. Nanging gembleng tekate atiku aku kepengin sabelo kelawan Mirah. Ngono. Wani karo aku. Yo gene ora.
Yen pancen kowe ndek pusaka sing amuk, iki lho, amake diadane semoten to. Menungso sing ora kena tak eman. Tak singkirke ana ing jagating pepadah. Aduh. Anjaku lakau lawala kuwata. Pisan iki. Kowe bakal mati. Oh. Ora kurang-kurang anggonku budidaya tetulung kelawan kowe. Nanging kasunyatane aku kasoran lamun tetandingan karo wong tuamu. Kados Gusti Raden menawi bedane kok boten tulung dateng kula. Kula kedangun pitulungan kalih sinten. Aku kepengin antuk lawan kowe. Wis menapa ki Raden? Apa kowe lila lan legawa? Lamun wong tuamu kae ora bisa nyawang gebyaring jagat. Mergo apa dasarku ki maton. Pripun Raden? Lamun wong tuamu kae isih bisa nyawang gebyaring jagat. Tumindake ora bakal mendho, malah sansaya ndodro. Nek ngaten kula pun Raden boten menapa-napa. Kowe lila, Iki kula sampun lila legowo. aku duweni sarana. Enten ana ing papan Iki kene. Raden. Lamun wong tuamu kae isih bujung kelawan kowe, aku sing bakal ngelingke sawetara ana ing sisih kuwira. Yoto! Wira! Ojo koyo bocah yai solo kowe. Hah? Takoni. Pancen sampean kuwi menungso sing digdaya. Lho, awan iki lakone aku kok. No. Iya. Nanging lamun to sampean isih mbacut kepengin ngepek bojo kelawan Mirah. Kosok baline aku. Ning kene aku bakal tetulung kelawan Mirah. Yen kowe mbacut mbelani karo Mira, kapeksa tak kremut. Iki mawae soto pecah. Mripatku rasane kok pedes prei. Iki lagi cekan beleng iki. Wah! Aku dadi wuto. Wah, kakek ane broto iku licik kowe. Mripatku dadi ora bisa nyawang bareng jagat. Senajan aku ora bisa nyawang bareng jagat.